iya anak bawang. Jadi ngene lho Pak Ayu. Awake dhewe uripe mek sak Aku tak demo iki. sak jremo kuwi ta awake dhewe mek nglakoni tok Pakno. Sajake lek wayahe nganu awake dhewe yo leren. Awake yo diman-eman. Baune bau tuwa sampean pisan. Ngono lho Pakno. Lah isu-isuke menganti to sampean. Lah iya to hari. Wangi lho. Terus bar kuwi bablan golek pakan sapi. Pakai lele dulu, sapinya nek pakane berdite rong enak ya bangga mekro beda to. Lah lek anu umpama wedhusmu mok longine piye Pakno ben gak nemen-nemen awakmu ngono kuwi. Maksudku dilongi kupingnya apa sikile ngono? Ya didol apa piye ngono dadi awakmu dadi bebane gak nemen-nemen abot. Biar ngopeni sapi ya sapi tok, apa wedhus tok ngono lho Pakno. Awake dhewe iki nek harus didalangan. Menawa lek pas gek nek wong kon manjing sawahe wayan ragati engko wedhus putar-putar ngono ben iso mubeng. Tapi sampean ngono iki ya nyawang to baumu gak kaya biyen saiki baune bau tuwa Pakno. Iku lek gak diman-eman lho. Terus awakmu kok wis cara nganu gak nutut nganu ngomong anak putu. Lah ngono ku lho apa gak tambah repot awakmu ngono ku. Ya karepku ya kudune wayahe kaya aku iki ya wis ya bener tandang gawe tapi ya aja nemen-nemen. Lah iya maksud kuwi ngono lho sing tak maksud iki ngono lho Pakno. Arepku tapi sarene kahanan engko mujine ya piye. Lah ngono ki anakmu ora nyadi iki Pakno. Mancing. Ya ora gelem ewang-ewang sampean ngono ora gelem ya. Ya ini rung mulai kadang mulai dah. Iki ya. Terus aku gak ngewang golek pakan terus peduse pakan ngopo. Berarti anakmu wis omah-omah ya kan. Ya wis sajane iki. Tapi ya kudune kan ya ngerti tanggung jawab lan yo ben-ben penganu ngene iki ya. Yen duwe ta jane. Ya tapi yo lek mesine yo duwe salahne mergo kahanan ku yo. Mopeni anak cucu tuku anak. Iku lek diwangi gak manjing yo opo sing dimukulan